Lewat syukuran iki kudune ya karo bangsa ngene. Iki anakku ya mulai samene wis mulai. Sudah gede koyo bapake. Anak bapake sing ping 9 anake rapi kudu ping 15 lho. Tenang lho. Ora kudu. Bocah lanang masuk sunate digene jeneng abang barang. Wis nek sunate ayahe manut. Ayahe rapi ping 9 anake kudu rapi ping 15. Ya toh. Wah, kakak bisa anak pokok kakak pengrawit ibarat Sri Uning, rambutnya kuning itu apa aja deh? Nemen, oh nemen kaki kono, oh nemen kaki kaki player gue ngantuk ya bang Ekom sahur leta ini apa? Gue pakai celana ini anu pak, ini kamera oke, pakai gayak sayangku di los deh yo. Hey